Yo, kita kasih bareng-bareng ceria. Peteng rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawa aku kowe lapo katresnan Mas wong ayu ajalo ojo seleh katresnan pancene tresno iki akeh pacokan di Aprilia mujud arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senajan donga tapi sonompo bakal tak coba yen durung tapi samring kanggo rasa Mas kowe sing tak sayang dalilo aku kudu kelangan Mas musti kane ati dongaku persembahan dulur-dulur dari langit wonten panyuwunan Bapak Ibu ngaturaken sugeng sonten sayanipun kanca-kanca sinoman yo ceria musik DK Audio Wi Media Pro pangapunten Bapak Ibu sugeng sonten sayanipun kene ya Dik grapiak semangat yo Mas kowe sing tak sayang dalilo aku kudu kelangan Mas musti kane ngati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwata ati kalila anggon kula apa tresno katan kendang saking jaga tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih kaleci ada masih agak Aprilia yuk kita jalan-jalan yang pengen joget monggo dipersilahkan ibu joget yo